diberi dua pilihan. Dengan sakit menyampaikan langsung kepada mustahik zakat, langsung jenengan mangertosi enten tonggo teparo atawi sanak ingkang piyambakipun statusipun misalipun fakir atau miskin atawi kagungan utang atawi kadose benar-benar membutuhkan. Jangan langsung menyampaikan kepada yang bersangkutan niku sah, bahkan lebih sunnah kalau ternyata nyuwun sewu kepanitiaan zakat ingkang wonten teng masjid niku dereng amil. Ngeten nggih. Tapi kalau kepanitiaan zakat yang bertugas menghimpun beras-beras ataupun zakat yang ada di lingkungan niki statusnya sudah amil, niku sunnahnya jenengan tetap ngaturaken zakat teng masjid ingkang sampun dados amil. Ngaten nggih. Niku perbedaanipun nggih. Lah sementara niki nyuwun sewu ingkang teng masjid menika piyambakipun sampun statusipun sampun dados amil napa dereng nggih? Nggih. Saking pundi panjenengan mangertos bilih panitia zakat menika sampun dados amil? Leres. Kalau panitia zakat itu sudah ber-SK amil, ber-SK UPZ dari Basnas atau Lazis, entah Lazisnu atau Lazismu atau Las atau Basnas niku piyambakipun sudah napa amil, statusnya sudah amil. Tapi kalau panitia zakat di masjid itu belum punya SK dari Basnas, statusnya belum amil. Lah jenengan nek ajeng mantep nggih mang tanglet mawon, Pak nyuwun sewu panitia zakat teng mriki ndak pun pikantuk SK UPZ atau SK amil nggih. Oh sampun Bu, sudah. Nah niku jenengan sunnah membayar zakat di masjid. Tapi nek Pak nyuwun sewu di sini kepanitiaan zakatipun sampun pikantuk SK UPZ dereng nggih. Nyuwun sewu dereng Bu. Jenengan sunnah ngaturke zakat piyambak daripada dititipne kalian tiang masjid. Soalnya apa? Status panitia zakat yang belum mendapat SK niku piyambake wakil saking jenengan. Wakil saking muzaki. Nek sampai kelewat dari bulan Ramadan, zakate jenengan dereng disukake teng mustahik, sami mawon jenengan dereng zakat. Kewajiban zakat panjenengan dereng gugur. Tapi kalau panitia zakat itu sudah amil, jenengan sudah mengatur ke niki Pak zakat kula ditampi, seketika itu juga jenengan sudah membayar zakat dan kewajiban panjenengan membayar zakat sudah gugur. Kenapa? Karena panitia zakat statusnya sampun amil. Dan amil itu adalah selain wakil mustahik juga merupakan mustahik. Gimana? Makanya kan teng Al-Qur'an innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha. Gitu. Makanya sedekah zakat, sedekah wajib niku zakat fitrah niku wajib bagi orang fakir, miskin, amil, mangke terus gharim, ibnu sabil, sabilillah lan sak panunggal panunggalipun. Ngaten nggih. Nah niki. Kinten-kinten nek misalipun panitia zakat teng mriku pikantuk beras saking pundi-pundi, mbah beras tiyang sugih, tiyang miskin nyuwun sewu nggih, tiyang fakir. Niku kalih panitia zakat teng mriku sok dicampur mboten? Nggih. Mangke nek pun dicampur terus dibagi. Nggih. Nah, kalau ternyata panitia zakat yang di masjid itu belum ambil, kemudian mencampur adukkan beras-beras dari semuanya ini, ada sedikit saja yang kembali ke jenengan, niku membatalkan zakat. Karena sama saja ini zakat saya terus dikembalikan ke saya lagi. Paham nggih? Nah, inilah pentingnya panitia zakat kalau dia sudah menjadi amil. Kalau belum, sangat banyak kekhawatiran akan terjadi ketidakabsahan dalam pembayaran zakat, dalam pengelolaan zakat. Nah, niki teng kitab lil Imam Syafi'i. Wala yajuzu laka idza kanatiz zakatu fardun 'alaika ayyauda ilaika minha syai'un. Ketawi sebutan? Nggih, kula maknani ala pesantren napa kula terjemahke langsung mawon? Oh, nggih.
Oke, awak nggih. Oh, nggih. Kalau di pesantren itu mau pakai bahasa Jawa, mau bahasa Indonesia, niku insya Allah yes mawon. Tidak boleh bagimu jika memang zakat itu sudah fardu atau wajib atas kamu, ada sedikit pun yang kembali kepadamu. Jenengan bayar zakat fitrah ini kan pun wajib. Paling penting zakat fitrah lah nggih. Nek zakat mal misalipun dereng sampai haul atau nisab kan dereng wajib. Nek pun sampai nisab, pun haul wajib. Nah, kalau memang sudah wajib, tidak boleh sedikit pun ada yang kembali ke jenengan. Nggih. Lah, memastikannya bagaimana? Nggih, jenengan suka keteng amil. Nah, niku pun beres niku. Kenapa? Kalau jenengan ngatur ke zakat teng amil, jangankan sedikit, utuh pun kembali ke jenengan sah. Kenapa? Karena jenengan pun bayar teng amil. Nah, ngaten nggih. Nah niku niki tenggen napa? Kitab Al-Bayan nggih. Fa in akhoda imam min rajulin zakatahu wa kana tafi'uhu mustahiqan li ahli zakat fatafa'al imamu ilaihi zakatahu ajza'ahu. Seandainya ambil menerima dari seseorang menerima zakatnya dan yang memberikan zakat itu merupakan mustahik, kemudian oleh imam, oleh amil itu diberikan lagi kepadanya, maka itu sudah mencukupi bahwa dia yang membayar zakat sudah sah. Dados misalnya mengatakan, kalau pun amil nggih. Oh, jenengan mohon sing amil. Jenengan pun amil. Kalau niki bayar zakat yang jenengan. Lah kalau niku fakir, kalau niku miskin. Kalau jan mesake ngoten lho nggih. Bu, niki kula bayar zakat kalian jenengan. Lan jenengan niku pun nampi. Terus nyun sewu Pak Mustaqim, daripada kula kula suka ke tiang lento wong niki nggih pun mepet Ramadan pun ajeng bodo pun keluar Ramadan tur kula malah kangelan pados tiang kula suka ke jenengan melih nggih niku pun sah nek jenengan pun amil ngoten. Kenapa? Li'anna zimmatahu qad bari'at bi taslimiha ilal imam. Karena tanggungannya itu sudah terbebas dengan dia menyerahkannya kepada imam. Imam itu pemerintah atau amil. Paham nggih dugi mriki? Niku pentingnya panitia zakat teng masjid niku nek saged dados amil. Nek mboten mangke malah kapiran. Kapiran jenengan sing sok bayar zakat, kapiran ugi kagem piyambake. Saya napa nyuwun sewu kadang panitia zakat teng masjid lak nggih mendet bagian to nggih. Wah, aku wis kerja nggih mboten. Kalau mun kerja ya butuh operasional, tumbas rokok, tumbas kopi gitu. Nah, aku ya kudu entuk. Padahal piyambake dereng amil, mergo dereng pikantuk SK. Lah niku mboten angsal. Lah nek pun kadung ngoten pripun, Pak? Nggih mugi-mugi mawon panitia zakat di masjid yang belum amil, dia mustahik zakat. Dia termasuk fakir atau miskin. Delalah sing ngurusi zakat temriku memang ditunjuk wong sing nyuwun sewu fakir atau miskin. Nah, meskipun dia belum amil statusnya, dia mengambil bagian zakat, nggih angsal. Asalkan dia benar-benar mustahik. Tapi kan kadang sing sok pengelajaran itu wong pinter-pinter nggih. Pinter-pinter tuh nggih pun mampu, nggih lah kadang nggih tasih nyuwun. Kadang nyuwun sewu wong biasane entuk nek ra entuk ngoten men. Nah niki protes engkang bahkan solusinya apa? Menjadi amil. Dan mengurus amil itu mudah sekali. Mangke enten surat formulir niku to kantun ngisi strukture sinten mawon sing ajeng ditunjuk ketua, sing dijadikan panitia teng mriku monggo. Misalipun dereng patos pinter agama, kan di tengah-tengah sebelum bertugas dia bisa belajar. Nggih mboten napa-napa. Nek saking-sakinge belum paham agama dengan benar nggih.
Lah syukur-syukur yang ditulis di situ sing diajukan pun paham, pun alim lah, alim mangertosi fikih zakat. Nah, ngoten nggih. Termasuk panitia zakat niku nek dereng amil nggih mboten angsal napa ngedol beras. Terus mangke alasane damel operasional, wong ya tuku plastik barang, gitu. Wah, iki engko sing gaweane ya kudu diplastiki. Karena iki berasnya didol gawe tuku plastik. Wong kadang ngopi barang nggih. Gawe tuku kopi, gawe sarapan, utawi gawe tumbas bensin. Nah, ini mboten angsal kalau panitia zakat belum amil. Tapi nek pun amil, saking pemerintah dereng napa? Dereng jamin, dereng nyukani biaya khusus untuk operasional, angsal piyambake ambil bagian zakat untuk operasional, bahkan untuk dirinya sendiri angsal. Niku. Nah, kadang riyen niku nyuwun sewu. Enten beras yang disimpen. Wah, padahal panitia zakat yang masjid niku dereng amil. Enten beras yang disimpen. Karepe niku njagani nek menawa enten tiyang sing sok dugi, sang dalan-dalan ngene to. Ibnu Sabil kentekan ongkos teng mergi terus teng masjid-masjid terus sukani. Delalah wis kelewat Ramadan tesih enten beras turahan niku. Padahal piyambake dereng amil. Nah niku tanggungan dosanya belum melaksanakan taukil atau perwakilan dari yang berzakat. Mangke jenengan sing nyukani zakat teng mriku sing tasih tersimpan niku nggih, tertunda niku nggih dereng zakat. Mboten sah, wong dereng disukake mustahil. Tapi nek pun teng amil, mangke ling balekke niku ajeng membagikan sak bakdanipun Ramadan arep bar bodho ngoten lah. Niku sah. Keranten kewajibane muzaki warga niku pun terbebas. Pun disukake mustahik, pun sukake amil. Niku setunggal niku nyampur beras nek memang saged dikhawatirkan balik melih yo wanita jan mboten angsal, ngedol beras damel operasional nek memang belum amil nggih mboten angsal, nyimpen ngantos dugi bar bodho niku nggih mboten angsal kalau dia belum amil. Alhamdulillah. Kalau sudah bagus salut nggih, bagus niku pun nggih. Hanya tinggal ngurus SK-nya mawon kalih nek saged ampun dicampur. Nek enten sing dicampur mangke sedikit saja sing balik. Niku ugi mboten angsal. Nggih carane ngeten. Plastik wadah beras niku yang dari warga nek saged ditulisi niki miliknya siapa, RT pinten. Ngoten di dewek-dewekne. Maka nek misal ajeng di rolling, ajeng dipindah-pindah, mboten napa-napa. Dados panitia zakat kalau memang dia belum amil, nggih mboten napa-napa. Tapi catatannya tidak boleh mencampur atau kalau misalkan di RT 1 niki jelas pun kadung dicampur. Yo ampun ngantos campuran beras saking RT setunggal dibageke teng RT setunggal. Disukake teng RT 3 napa kalih. Lebih aman lagi setiap warga berasnya tulisi dilabeli Bu Ngatini RT 1. Ampun kalih panitia zakat. Ngoten Bu. Nek mangke enten sing sedikit mawon kembali niku mesake sing do zakat. Mangke mboten sah. Nggih nyumanggaaken. Boleh Bu. Nggih. Misalipun sekretarisnya Ibu. Nggih, nah SK niku to Bu, pun disukani formulir saking Basnas, niku panjenengan warga kantun ngisi mawon, ketuane sinten? Oh, Pak Tejo, sekretarise sing putri, misalipun Mbak sinten napa Bu sinten sing pun biasa teng PKK misalnya pun sing kulino mencatat-catat. Mangke enten bagian penyaluran zakat, pendistribusian sinten-sinten. Pun mangke disuai Basnas, Basnas langsung nyukani SK. Terus niku pun resmi amil. Pun sah. Mboten bayar. Nggih. Masa berlakunya 3 sampai 5 tahun. Kacune 5 tahun. Nggih,
kepanitiaan ganti-ganti mboten napa-napa nggih SK-nya masih berlaku. Lah, yang tercatat di SK itu yang menerima tugas dari pemerintah. Wa yajibu 'alal imami bu'tsus sa'ati li akhdhi zakah. Wajib bagi pemerintah au naibi atau orang yang diberi wewenang pemerintah, wakilnya untuk mengutus memberikan mandat kepada sekumpulan orang yang bertugas mengelola zakat. Terus nek pemerintah kok ngantos mboten nyukani SK ini malah dosa. Soalnya pemerintah itu wajib membentuk kepanitiaan amil niku wajib. Niku leres niku. Nah niku nek teng Al-Qur'an khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa sholli alaihim inna sholataka sakanul lahum. Nah niku enten dalile nggih niku saking Al-Qur'an nggih enten, saking fikih-fikih kitab-kitab ageng-ageng sing paling cilik mawon enten teng Fathul Qorib Bu. Nate ngaos Fathul Qorib? Nggih, benjing kalih Bu Inayah nggih. Saya nggih maknani barang ngoten. Niku sinten amil itu man istakmalahul imamu. Amil itu adalah man orang istakmalahu yang dipekerjakan al imamu oleh pemerintah. Nah, bentuknya dari apa? Dari napa? SK niku pengesahan dari pemerintah. Nah, monggo Mas Seto mboten napa mlebet mawon. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Misal kok sudah habis diajukan lagi. Sebelum habis mangke diajukan dengan susunan kepanitiaan yang baru berbeda mboten napa-napa. Bahkan nyuwun sewu ngeten. Delalah sing pun tertuang niku mpun amil. Nggih. Mpun amil to nggih. Mpun amil, terus pengen ngajak tiang sing pun alim. Mpun ngalim fikih zakat. Padahal dereng tercantum teng SK amil. Terus piyambake konfirmasi kalih Basnas. Pak nyuwun sewu niki enten setunggal sing pun mboten teng mriki tugas sebagai amil sudah tidak bisa. Lalu saya ganti mengajak orang yang sudah alim, sudah istilahnya pun ngertos fikih zakat lah. Misalnya pesantren apa kuliahan apa pripun. Nggih, mboten napa-napa. Kalau atas pengetahuan Basnas, atas pengetahuan lazisnu tampa lazismu niku pun sah. Nggih Pak, mboten napa-napa. Tapi nek jenengan mawon dereng amil, ngajak tiyang gen dados amil niku mboten saged. Wong jenengan mawon dereng amil. Nah niki nggih tenggen kitab niki wau kila idza kunta la takunu amilan ala ghairika lam yakun ghairuka amilan idza stakmaltahu anta. Kalau panjenengan bukan seorang amil terhadap yang lain, maka orang lain tidak bisa engkau angkat menjadi amil. Ngaten? Tapi kalau jenengan pun amil dan konfirmasi teng Basnas, bahkan Basnas membaiat atau menyetujui secara lisan, belum ada tulisan, niku pun sah. Mangke kok misalipun piyambake ajeng napa disukani bagian zakat angsal. Kan kadang nek panitia zakat sing pun amil atau sing dereng teng masjid niku kan sok nyuwun bagian zakat to nggih. Gitu. Tur nggih mancen mboten digaji pemerintah. Lah niku piyambake ngahaki datang zakat niku. Tapi nek pun digaji pemerintah, nggih, ampun wong pun digaji. Nah, nek sing panitia baru-baru bermunculan setiap Ramadan niku kan insidentil. Nek pun entene nek Ramadan tok ngoten kok to. Piyambake mboten digaji. Tur nggih mboten disukani biaya operasional. Angsal piyambake mendhet saking zakat niku. Berapa persen? 12,5%. Wah, ampun ageng to niku. Panitia zakat atau yang sudah masuk misalipun tiang 7 napa 5 entoke sak kintal 12% niku pinten? Nggih kathah nggih. Wis pokoke wah nggih niku 12,5%-nya diambil dibagi ke amil panitia zakat pun sah. Tapi nek belum amil ngantos-antos mangke harusnya beras itu diberikan kepada orang yang lebih membutuhkan, fakir, miskin. Dia malah memakan haknya
mustahik yang lain. Mangke dimaem garwane anake nggih mesake. Nah niku. Ngurus amil niku mboten sulit. Bahkan nek pemerintah mempersulit malah mboten nangsa. Malah dosa pemerintah. Wa yajibu alal imami au naibihi bu'sus saati li akhdhi zakah. Nah niku napa teng majmu' enten. Nah niki nggih paham nggih. Lah nek jenengan pas bayar zakat nika lare-lare alit napa dititipne nggih mboten napa-napa. Kan biasane kono le dikake masjid, ngoten nggih. Nggih. Lah niku nyuwun sewu sekolahan pun nggih Bu. Nek sekolahan panitia zakatnya belum amil, niku nek sampai salah mentasarufkan, niku jenengan riskan rentan dereng bayar zakat kalau dalam pendistribusiannya niku mboten tepat sasaran atau ada yang menyimpang. Nggih, syarat amil itu cukup panjenengan nggih mendapat pengesahan dari Basnas. Oh nggih, orangnya nggih kriteria nggih prosedur pengangkatan nggih baik. Disunahkan nggih, disunahkan yang menjadi amil itu dia mengerti fikih zakat. Paling boten Islam nggih. Islam merdeka, bisa menulis, bisa mendengar. Soalnya makin niku makaitan kalian keberlangsungan tugasnya. Kalau nyuwun sewu tidak bisa mendengar, tidak bisa melihat, ngoten mangke menghambat penugasannya nggih mboten? Nggih. Soalnya tugasnya mboten namung bagikan mawon, tapi mangke tugasnya itu nggih piyambake niku napa nggih nyateti membidik nggih sinten sing data penghasilan bulannya berapa. Iya nggih, nggih leres dan harus bisa melihat, bisa mendengar. Nggih. Dan merdeka nggih, kalau sekarang pasti semuanya merdeka nggih. Nah nggih. Niki amil itu waduh kirang gede nggih. Nggih, mboten napa-napa. Diangkat imam atau pemerintah. Nah, niku nek empun amil. Dia statusnya nek amil wakil mustahik. Artinya apa? Seandainya beras itu diberikan kepadanya, dia sudah napa? Mengesahkan zakat jenengan. Jika tidak mendapat gaji, maka berhak mendapat bagian zakat sebagai amil. Nah, niku to? Nggih. Tidak wajib dzoman atau mengganti jika terjadi kekelurian. Mboten wajib gantos nek enten kekeluaran. Oh, ya Allah iki mau jebule wis tak campur. Mboten masalah. Nek piyambake pun amil. Tapi nek wah ya Gusti pun tak campuri padahal dhek dereng amil. Ah niku nek enten kekeluaran, enten sing balik gantos. Gantos. Nah, zakat muzakisah jika sudah di tangan amil. Ampun niki mau nggih. Pun niku prosedur. Oh nggih nggih nggih. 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 Nggih, leres. Itu contoh seperti sini itu kan imamnya masjid kita kan Pak Bintu. Nggih. Beliau yang memilih dan mengangkat. Otomatis kan sudah sah. Imam di sini pengertiannya dalam fikih niku pemerintah, Ibu. Mboten imam masjid nggih. Nggih. Jadi selama ini gini. Selama kan yang engkang sampun terbiasa melampah. Nggih. Amargi niku kan belum wonten sosialisasi. Nggih. Lah, Alhamdulillah sakniki enten. Alhamdulillah mulai 2 tahun terakhir ini kementerian itu benar-benar memperhatikan zakat itu bagaimana biar terhimpun ditasarufkan langkung sae. Lah mungkin kalau wingi niku engkang kalau wingi mugi insyaallah dimaafkan. Insyaallah ditampi dipun nggih. Karang mboten ngertos nggih. Mboten napa-napa. Nggih. Sampun mengertos niki monggo sareng-sareng engkang di lingkungan masing-masing kita mulai. Engkang kalau wingi dereng mangertos nggih. Sakniki bismillah sareng mugi majeng wampah langkung sae ngoten. Mungkin ngoten nggih Mas Hakim nggih. Nggih. Itu ada Pak. Nggih. Seperti
undang-undangnya atau permennya. Wonten. Nggih. Dasar hukumnya adalah di Undang-Undang Republik Indonesia nomor 23 tahun 2011. Wah, kalau ngantos hafal niku. Kalau niku nek maos kitab napa maos kalau paham kula langsung hafal, Bu. Alhamdulillah nggih. Niku pesantren. 23 tahun 2011 nggih. Atau Inpres nggih atau pemerintahan pemerintah niku nomor 24 tahun 2004 tentang pelaksanaan Undang-Undang nomor 23 tahun 2011 niki wau tentang pengelolaan zakat. Niku dasar hukum saking napa? Negara. Dasar hukum saking Al-Qur'an, khudz min amwalihim shadaqatan tutahhirum wa tuzakkihim. Niku wau nggih. Ampun, innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal qorimin lan al-ayah dan seterusnya. Ngoten nggih. Imam di sini maksudnya niku pemerintah, Ibu. Wa yajibu 'alal imami au naibihi. Wajib bagi pemerintah atau orang yang diberi wewenang atau mandat oleh pemerintah untuk mengutus orang sebagai petugas pengelola zakat. Nah, nggih. Kalau imam tadi yang dimaksud pemerintah, otomatis dalam keterangan itu tidak perlu banding atau itu bisa memilih salah satu. Engkang di mana, Bu? Yang tadi loh diangkat oleh imam atau pemerintah. Oh, betul. Nggih. Kalau memang itu imamnya dimaksud Oh, nggih. maka tak perlu ada banding langsung. Nggih. Lah, nggih. Kalau itu bisa imam dalam Nggih. Imam masjid. Iya. Nggih, nyuwun sewu. Pemerintah gitu. Itu ada dua pengertian loh, Pak. Nggih. Ini salah satu. Nggih, dingapunten. Imam itu adalah di dalam bahasa fikih itu adalah pemimpin tertinggi, Bu. Ngoten nggih? Lah, di sini garis miring itu maksudnya makna lain. Makna lain itu maksudnya adalah pemerintah. Lah, pemerintah itu siapa? Dari pusat adalah presiden, Kemenak, niku pun wakil dari pemerintah atau Basnas. Niku nggih. Lah, saking-sakingnya nyuwun sewu, Ibu, unsur pemerintahan terkecil di dalam fikih itu kecamatan. Paham nggih? Kenapa kecamatan? Karena di dalam kecamatan terselenggara pemerintahan sipil maupun militer. Sipil niku adalah misalipun nek di kecamatan enten kecamatan niku nggih. Camat niku tau nek ajeng ngurus akte KK. Itu kan biasanya saya teng kecamatan ugi. Nah niku. Atau nggih Dukcapil nggih ugi tapi rekomendasi saking anu nggih. Atau militer. Pemerintah teng kecamatan kan nggih enten pemerintahan militer to nggih. Napa misalipun Koramil nggih. Babinsa nggih leres. Nek Linmas mboten. Banser no mboten. Ngoten Ibu. Dados imam pengertian di sini makna lainnya adalah pemerintah. Karena yang dirujuk itu adalah fikih, Bu nggih. Niki fikih, Bu, mboten napa? Dados landasan hukum, dasar hukumnya itu juga pemerintah, juga undang-undang pemerintah nggih, saya pemerintah UU niku wau, kalian fikih. Ngaten nggih. Leres Bu, niki kula nggih. Ini sejak tahun 2011. Mboten undang-undangnya. Nggih. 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 Tapi insyaallah, Pak. Insyaallah. Sini itu sudah sebut. Nggih, tinggal ngurus ambilnya saja nggih. Ya, ambil untuk suami saya. Nggih. Dia S2. Nggih. Untuk pendidikan masalah agama. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Sudah. Nggih, alhamdulillah. Tapi ampun pikantuk amil, Bu. Ya belum. Mangke nggih. Belum Iya, belum tahu nggih. Untuk amil Nggih. itu kan katanya dari pemerintah. Nggih, leres. Nggih. Tidak disosialisasikan begini. Sampun sebenarnya Bu, nyuwun sewu nggih. Gimana? Di undang-undang dasar itu kan semuanya masyarakat nggih ampun saged ngakses. Dan untuk menjadi amil itu bisa diajukan lewat kepanitiaan bawah, tinggal ngasih mawon mangke pemerintah kantun meng-SK-kan. Nggih, nyuwun sewu. Lah niki nggih. Nggih. Nggih, leres.
Nggih. Baru 2 tahun ini 2 memang tahun. baru ada apa nggih? Gebrakan. Ternyata kok dengan undang-undang seperti itu kok tidak banyak yang tersentuh. Akhirnya saat ini dados tugasnya jadi Nggih. Kula men mboten PNS kok, Bu. Kula niku nggih relawan. tugasnya Abdullah niku bagaimana undang-undang niku kersanipun nggih terus Nggih. sosialisasi akhirnya kita Nggih. lama kelamaan nggih emang 2 tahun ini bener-bener baru di Nggih. coro-coro di Gembleng. gembleng Digodhog, mulai. nggih. Karena selama ini kan asal undang-undang kok tidak hanya yang mengetahui nggih pakem Nggih. yang mengetahui hanya orang-orang Orang-orang tertentu nggih. ya, niku. Nggih. Untuk orang-orang bawah kan ya ikut imannya. Nggih. Nggih. Kang sinten? Wow, Kang aduh nyuwun sewu pendene map teng mobil to. Nggih, sing napa teng nggen dashboard warnanipun kuning. Niku enten formulir. Niki kelersan Bu, kula estu matur suwun sanget panjenengan sampun napa maringi pangertosan ngoten. Alhamdulillah kalau memang sudah penanganannya bagus, nggih alhamdulillah. Tinggal akan lebih mantap lagi terbaskan. Ini kalau memang disosialisasikan setiap Nggih, insyaallah. Nggih. Kula niku penyuluh maksudnya seperti ini. Jangan hanya ibu aja. nggih mboten Bu. Kan ibu kan Nggih, leres. ibu kan gampangannya saya mau pengen ngurus jalannya ngomongin sama kita. Nggih, leres. Nah itu yang berkompeten kan Nggih. laki-laki. Nggih, leres. Lebih bagus di masjid. Nggih, kula nggih teng masjid, Bu. Nggih, leres. Alhamdulillah kula sampun di Kecamatan Argomulyo nggih. Nek kula tugas saya di Tegalrejo. Tegalrejo pun kula lebeti, Bu, semuanya. Makanya teng Nomborejo nggih. Lah sing teng Giliran teng mriki teng tingkir pun enten piyambak. Cuman nyuwun saya penyuluh niku kan bidangnya spesialisasinya piyambak. Lah nek Bu Inayah kan nangani sing PTK, TPK nggih. Lah sing zakat niku namung kula, Bu. Dados niki jatah yang bulan iki kerjanya. Kersanipun enten ingkang signifikan ngoten lho. Di masjid Nggih, teng masjid. dan konsil sama takmir. Nggih, leres. Minta sama takmir hari apa Nggih. supayanya jamaah bisa ada. Iya, nggih, leres. Nggih, leres. Bu, nyuwun sewu, kula pertama pendekatan personal, Bu. Personal kepada panitia zakat riyen, utamane ketua sing sok bagi. Soalnya napa, Bu? Nyuwun sewu kula tak matur. Kadang nyuwun sewu nggih, panitia zakat sing empun kadung kelampah. Selama niki salah. Lah mangke nek disukake teng masjid niku isin. Terus kan teng griyane. Kula nggih teng griyane. Ngoten niku pendekatan personal nggih, Bu. Kalau kalih tak miring nggih nyuwun izin, Pak nyuwun sewu kados teng ringin awe niki. Teng ringin awe niku, Pak nyuwun sewu kula badhe sosialisasi zakat utaminipun amil pengelolaan selama ini dos pundi. Ngaten. Oh nggih nyuwun sewu ngaten kadose teng fikih. Nggih kula waos kula kan nggih hafal Bu, takbir niku kula hafal. Oh ngoten Mas, nggih. Lah niki kapan nek misal ajeng teng masjid monggo dipun fasilitasi 5 masjid, kemakmuran masjid. Nggih teng masjid. Lah leres. Nggih kula nggih ngoten Bu. Alhamdulillah matur suwun. Nggih leres, ampun. Langsung kita masuk masjid. Nggih leres. Nggih leres. Sampun takmir masjid. Cobi menghubungi ketua zakat ngoten. Kula ngubungi Bu, Des. Dan kula ngubungi, wah matur suwun sangat Pak. Kula niku nggih nol masalah zakat. Kula matur suwun nek enten sing nawani kula ngket riyen kula niku nggih pados-pados tapi mboten angsal. Lah nggih kapan Pak ajeng monggo sosialisasi teng masjid. Ampun teng masjid Pak, teng griya riyen mawon. Lah ngoten niku Bu, kula jagani niku pendekatan personal. Niku advokasi. Nggih, matur suwun. Menika Ibu sinten? Bu Idin. Nggih Bu Nyai Udin nggih, alhamdulillah. Nggih, oke. Sawan nggih Bu nggih. Insyaallah. Menawi ketua takmiripun nggih, Bapak. Alhamdulillah. Nggih. Nah niki anune napa jenengane? Nyun sewu. Namung niki to Bu. Walah, niki to. Nggih.
salahe nyuwun sewu nggih, nggih mboten salah-salah nggih. Keterbatasan kepegawaian, kalih waktu, kalih yang ditugasi. Nggih, personil wong kula niku bidange pengelolaan zakat kalian produk halal. Kula niku nggih ngurusi mendampingi pelaku usaha sing kagungan produk teng griya amrih kersanipun pikantuk sertifikat halal. Alhamdulillah warga Solotigo pun pikantuk gratis niku Bu. Lampu kula sing damelke akune sing ngisi bahan-bahane napa fotone kula kirim produk halal mangke mpun terbit kula sukake gratis. Ah, kula kalih niku alhamdulillah kalih sing niki sing napa? Zakat. Pengelolaan zakat iki kula kan nderek teng bikak teng Basnas. Daftar UPZ di Kecamatan Argomulyo sejumlah 252 masjid. Ternyata 145 masjid niku yang terdaftar UPZ-nya niku yang sudah ambil baru 29. Ya Allah. Ndak ada 50%. Teng Tegalrejo dari 13 masjid nembe 6. Lah 6 niku saking kula sing mlebet-mlebet niku nggih alhamdulillah. Ternyata masih banyak. Terus kula matur pun monggo kula kalih rencang-rencang lampu ndamel grup monggo Bu sinten sing kagungan napa niki majelis taklim kula nyuwun wekdal. Nah tapi mboten ning masjid Pak, nggih mboten napa soalnya aran kemenak ndak harus di masjid. Majelis taklim juga perlu tahu karena binaan yang wajib ngoten. Ngoten nggih Bu, matur suwun sangat Bu Nyai Udin. Bapak sinten ingkang Bapak Farudin nggih. Nggih. Niki wau salam menjadi amil. Nggih. Fakih, faham tentang bab zakat, adil, bisa melihat dan mendengar. Ngoten nggih. Terus prosedur mengangkat amil dilakukan dengan lafal-lafal yang mengesahkan wilayah kekuasaan amil. Dados beto lafat, beto kata-kata, beto lisan men pun sah. Misalnya nyimpen Pak Farudin pun dimangertosi kalian Basnas. Basnas ngertos Pak Farudin nggih pun alim pun fikih zakat pun mengetahui pun Pak Farudin misalipun sementara niki dereng enten napa nggih SK panitia zakat juga belum jenengan susun karena meh arep ngumpulke misalipun sulit juga sinten-sinten mawon sing ajeng dituangkan di situ nggih jenengan kula angkat dados amil. Niku pun sah. Niku yang penting yang mengangkat amil nggih Basnas nggih. Nah niku. Pemimpin tertinggi negara atau pejabat pembantunya mengetahui bahwa calon amil zakat memenuhi syarat diangkat sebagai amil. Pak Farudin sudah cakap pun kan pun diketahui sampun. Niku pun beres. Disebutkan tugasnya menangani urusan zakat. Niki kan enten ketuane sinten, bidang pengumpulan sinten, bidang pendistribusian sinten, bidang perencanaan sinten. Pun. Nah, niki disebutkan oleh kerjanya Pak Farudin ditugaskan di wilayah pundi niki Ngaglik nggih. Ngaglik. Ringin Nanom. Niku nggih sampun. Niku pun beres niku. Sah. Nah, kantun mangke kersane legal tur terdaftar nah di SKK. Nggih. Mriki rata-rata ya memang kirang melegalkan iki. Nggih. Mangke kula bantu Bu. Masalah pelaporan men mangke kula bantu insyaallah. Kalau memang dalam pendistribusian saat di Ramadan niku pun telas nggih nol, mboten enten sing dibalekke teng Basnas. Nggih. Sing saya ngoten. Bahkan nyon saya Bu, misalipun nggih wis kabeh sing fakir miskin pun pikantuk. Padahal berase tesih. Dekake mriku sisan melih mboten napa-napa. Nek saged malah mboten sah. Nggih ditambahi. Kenapa? Karena orang fakir, orang miskin ketika ada sisa niku justru dia mengharapkan, oh nek mau 10 kilo kena gawe seminggu. Nggih ditambahi kan nggih piyambake saya seneng daripada gak keluar lingkungan nelongso gitu. Saya kadang lebih masuk ke Nggih mboten napa-napa.
pun dintakke teng mriku. Karena apa? Tujuan dari zakat fitrah itu memastikan orang fakir dan miskin saat hari raya tidak ada yang kekurangan. Semua harus suka, semua harus senang. Wah, niku disokke teng mriku mboten ngono. Atau jenengan ngertos niki hak napa istimane nek jenengan amil nggih. Tanggane jenengan kok koyo SPP larene nunggak sukani. Nggih. Lah, status miskin dan tidak di dalam fikih niku mboten digantungkan dengan kepemilikan barang, Bu. Nyuwun sewu griyane pun sae, tapi nanggung putra kathah niku nggih miskin. Dados jenengan ampun nggih kok dikai ampun ngoten. Di fikih ngoten, Bu. Teng fikih niku nggih status kemiskinan, kefakiran seorang tidak ditentukan dengan kepemilikan barang. Nyuwun sewu. Jadi yang dinamakan miskin niku nggih orang yang mendapat penghasilan lebih dari setengah kecukupannya. Dia miskin. Nyuwun sewu, nek tiap bulan kinten-kinten kebutuhan sehari-hari niku kagem 1 bulan pinten juta? Misal 3 nggih. Nggih, 3 juta 1 bulan keluarga dengan anak 2 atau nggih. Si suami yang menanggung nafkah penghasilannya 1.700.000. UMR mriki pinten? 21. Niku berarti dereng 3 juta nggih. Niku termasuk miskin. Nyuwun sewu teng fikih ngoten, Bu. Mboten. Nah, leres. Meskipun mobilnya kathah, sepedane kathah. Niku nggih sami karena menanggung nafkah. Lah nek fakir niku artinya butuh, sangat butuh. Dia punya pekerjaan atau tidak, tapi penghasilannya di bawah setengah kecukupannya. Nek setiap bulan 3 juta, piyambake penghasilan 1 juta, atawi 1 juta 100 kurang sithik. Niku fakir. Ngoten. Niku nggih tetep dikai. Lah. Nggih, mboten nggih napa-napa. Daripada dikai ngoten niku jarine tangan di atas lebih mulia. Oh nggih, malah sae niku nggih mboten napa. Tapi nek misalipun enten nggih leres. Ngaten nggih. Lah nek miskin niku artine napa to, Bu? Miskin niku asline sakanun. Sakan niku anteng. Nah, napa kok orang yang kurang itu juga disebut miskin? Karena dia saat melihat orang lain bisa beli apa-apa karena dia ndak punya, bisanya hanya anteng. Miskin delok, anteng ora iso obah. Makane anak fakir orang sangat butuh. Memang butuh pekerjaan, butuh penghasilan yang lebih niku. Misalipun kagungan koleksi kitab. Niki teng fikih nggih. Ada seseorang punya koleksi kitab sampai nilainya puluhan ratusan juta. Wah, nggih. Bahkan sing buka kitab sing sepet ngaji niku namung setahun sepisan tok. Bar niku tutup lebokke lemari neh. Niku nggih. Niku termasuk miskin atau fakir kalau memang kebutuhan bulannya tidak mencukupi. Wah, kadose Pak Kiai niku kitabe kuwatah niki nek diitung ratusan juta iki. Tapi nyuwun sewu Pak Kiyaine nggih kadang nek ajeng nyukani maem napa nafkah istrine tasih kirang-kirang. Niku nggih tetep miskin. Niku tetep fakir. Nah niki semanten riyen nembe amil benjing mustahike lentu wekdal. Sing diarani wong utang ki utange sing kepriye, yang sampun mboten nek utange namung damel napa? Nggih tumbas mawon foya-foya nggih mboten am. Terus nek utang kagem mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru niku pripun? Ya angsa. Niku enten kriteria. Ngaten nggih? Nggih, ngaten mawon. Niki kagem kitab-kitabipun mangke kula sukane Bu Inayah. Mangke nggih. Ngaten. Ngaten matur suwun sanget. Mbak meneh enten sing tanglet melih? Nek mboten nggih, mpun mangke kula tak sowan
Yai Fahrudin nggih. Napa bab Ibu mawon kula aturi niki. Oh nggih, nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih. Napa sampun sing dalem niku berhak napa mboten? Status yatim nggih. Yatimnya dia sudah balik nggih. Piyambakipun enten sing nanggung nafkahnya secara berkecukupan dereng? Nek dereng disukani. Kalau sudah ada orang yang menanggung nafkahnya dan dia berkecukupan, seandainya ada yang lebih membutuhkan, diberikan kepada yang lain. Tapi kalau ternyata sudah tidak ada dan dia memang statusnya yatim sudah balik, niku disukani mboten napa-napa. Lah kadang kan santunan yatim niku ajeng badhe disukani zakat mal nggih. Gitu kadang uangnya sumbernya dari zakat mal. Nggih, kalau seandainya dia statusnya fakir atau miskin, nggih mboten napa-napa Bu. Mboten napa-napa sukani meskipun dia sudah balik. Ngoten nggih. Lah nek nyuwun sewu jenengan kagungan putra pun nek dereng diakekoi ngantos balik dereng diakekoi, kesunahan ngakekoi dawah teng piyambake. Jenengan pun mboten sunah ngakekoi. Kagungan nggih, kagungan putra pun balik riyen dereng diakekoi. Putrane jenengan benjing nek empun kagungan arta piyambak, kuat tumbas wedhus ngakekoi dhewe. Niku pentinge akekah. Lah pentingnya napa? Anak kalau belum diakekoi niku benjing teng akhirat mboten saged nyafaati tiyang sepahipun. Niki teng I'anu Thalibin idza lam yu'aqqa nggih lam yasfa liwalidayhi yaumal qiyamah. Idza lam yu'aqqa anhu lam yasfa liwalidayhi yaumal qiyamah. Kalau anak dereng diakekoi niku benjing teng akhirat boten badhe disukani hak dateng Gusti Allah dening Allah supados napa nyafaati tiyang sepahe. Padahal nggih. Ngoten kan zaman biyen niku tiyang niku kan boten mudeng. Nggih. Nah, kan nganti gedhe dereng diakekoi. Nggih. Lah terus umpamane kok wong tuwa ki duwe terus diparingi bentuk wedhus le diakekoi kowe ngoten lho. Angsal. Orang tapi niku uangnya di hak milikkan dulu nggih. Nggih. Iki Le, nggih leres, nggih Le. Nyo Le. Wong awakmu biyen ngurung bapak ibu kaya akekah, tak kei duit kono gawe tuku wedhus. Soale sing sunah ngakekah ya awakmu dhewe mergo kowe wis balik. Ngoten. Ajeng sukani 500.000 monggo. Ajeng. Soale akekah niku mboten kedah beto wedhus lanang, Bu. Nggih, wedok angsal. Bahkan nyuwun sewu nggih, lare putra jaler, putra jenengan kok lare. Nggih, lare jaler nggih. Lanang. Kula ajeng kakung. Niku kan nek sementarane kan kalih wedhus loro nggih. Lek nek iso lanang kabeh, wah, lah nek mutra kembar lanang kabeh lak mboten lak apa-apa niku lek lanang kabeh. Wah, niku angsal jenengan namung setunggal niku pun nyukupi. Sunahe memang kalih, dene kuwate setunggal empun gugurke. Nah, tur mboten kudu lanang wedok. Nggih. Mboten napa-napa. Mampune. Nggih. Loro. Nggih. Iki malih Pak. Nggih. Kula niku gadah lare kebutuhan khusus. Nggih. ABK nggih. Nggih. Ya wis anu nggih. Ya. Lah sok-sok niku pikantuk bantuan saking pemerintah ngoten niku pripun? Kula sing nape kadang-kadang niku Panjenengan selaku nggih ingkang nanggung nafkahipun lare. Mboten napa-napa. Kenapa? Karena si anak ini belum cakap untuk mengelola keuangannya. Belum cakap, nggih. memang tidak bisa. Pak Ripon niku napa melih? Bisa. Dados niku kados napa kagungan ngopeni anak yatim. Anak yatim nggih. Oh, nggih. Anak yatim niku piyambake kan kadang artone lak kathah angsal warisan saking bapak ibuke misale.
piyambake kok dereng balik, dereng ngopeni niku nggih kewajibane ingkang ngelola harta niku dipasane waline. Tapi nek empun balik, empun dibekali hidup dengan bagus, mangke disukake piyambake. Lah nek nyuwun sewu ABK teng usul fikih niku piyambakipun asmanipun ahliyah tapi nakis. Ahliyah niku seseorang dibebani hukum karena dia cakap untuk melaksanakan hukum. Niku ahliyah teng usul fikih. Sehingga dia berkewajiban untuk melaksanakan syariat secara penuh. Tapi nek sing ahliyah nakis kecakapannya kurang kados ABK niku tidak dalam nggih melaksanakan syariat tidak sepenuhnya. Semampunya dia dan atas kontrol ataupun pengawasan dari orang yang menanggung nafkahnya. Niku teng usul fikih ahliyah, Bu. Pamela panjenengan nang letaken ABK ngoten nggih enten lerese kersanipun nggih leres. Sok-sok itu kan nggih ngeten mosok untuk bantuan. Nah kan nggih sok-sok ya Allah rasane nggih ampun ngoten nggih. Justru piyambakipun niku nek saged memang disukani bantuan kersane nggih napa istilahipun terjamin lah karena kan khusus nggih berkebutuhan khusus niku wau. Empun balik niku nggih. Oh empun sepuh napa mlempun sepuh. Nggih Bu, nggih leres. Lah status ABK niku kan nggih piyambakipun saged dilebetke cara teng zakat nggih. Nek memang belum ada yang menanggung nafkahnya nggih dia termasuk fakir, dia termasuk miskin. Kan ngeten. Nggih. Tapi mboten jenengan ingkang sinten? ABK nggih. Ingkang lare nika ingkang putra. Mboten napa-napa niku jenengan ingkang justru napa berkewajiban mengelola. Nek tenggen fikih niku panjenengan nanggung muknah. Muknah niku. Matur suwun sampun ditanggung nggih. Nggih. Nah, misal ugi jenengan patungan sapi. Biasanya nek kurban sapi nggih. Waduh, biasanya sapi. Lah, misalipun sapi itu kan kagem tiyang pitu. Sing setunggal niat akekah, sing setunggal niat kurban. Niku nggih angsal. Aku mbiyen koyoke kok urung diakohi mbek ibu ya, mbek bapak ya. Iki mumpung pas Idul Adha, aku melu patungan sapi. Aku niate akekah angsal. Nggih, mboten ana. Nggih, ngoten. Walau nawa nggih niki nggih fikih walau nawa bisyati al-madbuhati al-udhiyata awil aqiqata hasola. Seandainya ada orang meniatkan dari kambing atau sapi yang disembelih itu ada yang meniatkan untuk akikah atau kurban hasola, maka keduanya berhasil. Nggih. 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 Terus 7 kilo itu dibawa pulang. Terus dimasak, terus dan diundang tetangga gimana? Nggih. Ngeten. Jenengan pun kurban. Oh, akikah. Kalau pembagian daging untuk akikah sunahnya dibagikan dalam keadaan matang, masak. Lah, adapun jika ada sebagian yang disisihkan untuk menjamu tamu karena mengundang saat walimatut tasmiyah, nggih tetep mboten napa-napa. Cuman sunahe dibagikan. Mateng, diterke ngoten nggih. Nah, bahkan nyuwun sewu jenengan kok kurban. Asalkan kurban ini mboten kurban nazar, mboten kurban wajib. Jenengan ajeng kagungan mantu, duwe gawe. Terus jenengan leh kurban iki wau daginge di napa? Masak kagem menjamu tamu sing ajeng diundang walimatul arus. Niku mboten sah nek mboten enten sing disisihke disedekahke teng fakir miskin. Tapi nek enten ingkang disisihke, disukake teng fakir miskin, jenengan ajeng menjamu tamu dengan daging kurban jenengan angsal. Selama bukan kurban nazar. Nek kurban nazar wajib,
sedikit pun jenengan mboten asal maem nggih kabeh disedekahaken. Ngaten. Dados nek memang jenengan ajeng kagungan damel misale mleh wedhus kurban sisan. Kedah enten sing disukake fakir miskin. Disedekahaken. Mboten asal kabeh gak tamu di mboten asal. Nggih. Nggih, leres. Nggih, kula niate akikah. Nggih. Soalnya panjenengan kan dalam penyembelihannya diwakilkan orang. Nggih. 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 Akikah. Nggih. Nggih. Lah panitia. Nggih. Soalnya engkang napa? Nggih. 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 Mboten napa-napa. Nggih, estu niku mboten napa-napa. Panitia. Akikah. Nggih, leres. Soalnya napa jenengan leh nyembelih diwakilkan kepada orang lain. Mangke napa niki damel akikah. Oh nggih, mangke kan dibimbing pas mbelih niku jenengan ketika niku mun niat teng ati niku mbon sah. Nggih, mbon. Lah kecuali nek jenengan mbelih dhewe. Sunahe jenengan niku asline nek pun ngertos cara penyembelihan mbelih dhewe. Nggih. Nggih, leres. leres. Nggih. Leres. Leres. Nggih. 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 Nggih, leres. Oh ngaten. Nggih, leres Bu, leres. Memang ngaten syiar. Nggih dipanitiani. Lah mana panitia niku mangke guyub nggih. Panitia mangke boten angsal nampi kulit saking pengkorban minangka ujroh atawi niku. Nggih, leres. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Nggih, mboten napa-napa angsal kulit niku sampun dihak milik kanjenengan, ampun disukake jenengan. Nek ampun monggo. Leres. Nggih, leres. Nggih. Terus nek misalipun nyuwun sewu saking pekorban niki nggih, niki teng fikih ngeten misalipun piyambakipun lau a'ta al jildah nggih atau a'dha idzabihah niku ujrotan lil jazar niku mboten angsal. Tiyang sing korban nyukani kulit napa daging dikekke tukang jagal atau tim jagal panitia sebagai upah niku mboten angsal. Kudune disukake. Bu niki kula sukake jenengan kula sedekah. Lah kalih sing nambe didol mboten napa-napa. Wong niku pun kagungane. Mangke disukake panitia. Nggih. Kalau sudah diterimakan mboten napa-napa Bu. Kan makanya ini pentingnya ketika pengkorban datang di penyembelihan sing panitia mpun matur yen Pak pengkorban niki mangke nggih kula nyuwun damel dimasak nggih. Nggih mboten napa-napa jenengan mang mendhet niku bagian jenengan nek ajeng didamel mboten napa-napa. Niku angsal. Tegesipun sing bagiane pun dibeleh mbok nggih niku diaturke jenengan nembe dimasak. Ngoten. Dados hak milikkan dulu, disedekahkan dulu. Niku nembe dihak milikkan dulu. Nggih, ngaten nggih, matur suwun Bu Estu, matur suwun sangat Ibu-ibu, lepate di ngapunten benjing mulih nek enten wekdal. Tum fil khair wa barakati wa najah, mugi panjenengan sedaya tansah manggih kesaenan, kabarokahan, kebagasarasan. Wa wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggih. Saya gedengan tingkir nggih. Agak. Oke.